Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kembali ke Ngantor lagi Mas. pakai Iki. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pagi ini kita meruput di kandangnya Pak Usman yang sedang memberi comboran. campuran Ini persiapan mau ke sawah ya Pak Us? sawah. Sida Pak Us. Jadi ke sawahnya. Tadi jadi sawah ke sawah. Khawatir nggak jadi. Aku ini sudah berkali-kali. Ke sawah ini. Ini ke sawah. Oh, zaman biasa kalau mau ke sawah mesti dikasih gini ya Pak Us. Oh. Kayak campuran. Yo jam segini. Iya. Terus nanti berangkat ke sawahnya jam berapa Pak? Tadi langsung berangkat Mas. Oh, kalau sudah Ya. kenyang semua nanti langsung berangkat. Berangkat ya. Oh. Ini masih loh, ini kok gak Orang Arab yang apa oi. apa oi. Apa oi ki ayo. Orang Arab pun apa kan. Ayo, jok katik ngalem lah, ayo. Tilii. Orang asin nih. Tapi kalau makan sudah Pak Us ini ya. Udah. Oh, makan sudah, tinggal comborannya aja. Campuran. Oh iya, ini udah penuh semua ini makanannya loh. Waduh tuh. Tadi Riko itu mari subuh wis makan nih Pak Us. Makasih ya. Waduh. Kalau dua Bang Mas makan. Padahal Riko dhewe gurung mangan. Turun mangan. Tapi mangan dhisik. Jam 3 apa kan masih. Oh. Padha karo aku ta Pak Us, gurung mangan wis nyuting sapi mangan. Saya mangan. Iya. Aduh. Iya, driver lagi gimana ini? Rada anu ah. Ibu Lek sing iko langsung ya. langsung niku. Ya padahal sapi ku sing iki Pak Us ngelire Pak Us. Mambu ada ya. Ibu goyan niku ya. Aduh. Oh lek iki doyan no. Goyan. Oh iki telu-telune doyan kabeh Doyan, kaya doyan. Pak Us. Mane awake wungkul-wungkul klemis-klemis. Tak tambane asin-asinan. Oh ngono. Kurang rupane Pak Us ya Kurang asinan asine. ya. Iya. Tapi uyah tok ya tambane. Uya. Oh. Oh, yang itu udah mau habis, yang ini ngalem nih. Oh, yang ini udah mau habis. Oh. Apa kurang Pak Us? Kurang paling. Anu bumbune. Bumbune kurang sedap. Uyah, tumbar, bawang, kunir, Bener. digoreng, dendeng lah. Didendeng. Nah, ini coba kalau ditambah asinan. Oh, sing mungkul-mungkul mang polar, Pak Us. Anu kang kok polar. Lek sing lembut dedek. Dedek. Oh, iki apa komposisi polar, dedek, uyah. Uya. Oh. Loh, gitu. Peternak hebat itu ngalah sama sapinya. Sapinya udah makan, orangnya tuh belum makan, nanti Belum paling makan. nanti makanya di Nanti. sawah paling. Di rumah aja Mas. Nanti Mas. Nanti di rumah makan. Oh, ini. Sakit ning ngirim bombok niku ngomong putune. Oh, habis lho. Lho iki lho ngalem ya. Ngalem iya to. Bawa ya dilemu. Mane awake ya malah gak seger Pak Us ya. Seger. Ada seger mana? Ora awal ngombene yo. Oh. Kudu ngabus duwe ae. Iya iki kayak seneng ini. Minang ngene. Iya Sun. Iya. Apa kasmaran Pak Us ya? Oh. Eh?
Ah, jangan salah iki. Lah yo lek kasmaran kan koyo wong kan gak doyan mangan, gak doyan ngombe Gak Pak Us ya. ngombe. Gak iso turu, gak doyan mangan. Aduh iya iki koyo nyayangi sampean nangis. Ngene. Sun. Iki ono sapi kok kasmaran. Ngombe. Lek gak sapine Pak Us iki. Loh. Oh. Lah yang ini loh udah mau habis ini loh, udah koret-koret dia. Oh. Nambah lek Pak Us iki banyune gojrai. Kurang yo. Iya, kurang. Oh. Iki sansur. Langsung lho. Iya iya. Paling wah kok ganteng sih rek bapakku iki kok. Tak suni. Iya, tak sune. Sing iku kudu anu ae iku. Doyan iki ngombe. Wah, apik. Yo. Putih lho lek diajari bakal apik. Oh. Nek ngono tok lho Pak Us ya. Ngombe ini ora mati seneng. Iya iya nang awake yo malah garing nah. Loh, kurang suka dia minumnya. Apa anu Pak Us yo? Kurang anget yo. Paling yo bang, banget paling. Iya koyoke. Oh, anu Pak Us, bir. Pira? Iya. Bintang. Bintang 5. Jadi sapi lek dikeki bir yo lemu Pak Us. Mak anu malah wedok majer. Oh, majer ya lek wedok. Oh, iku ge lanang ya Pak Us. Oh, itu nambah itu kayaknya minumnya. Oh, panas Pak Us ya lek wedok ya. Panas. Ini pertama kali saya peropot. Nanti kita juga akan videokan perjalanan Pak Usman sampai ke sawah. Nanti di pokoknya dalam pagi ini kita bikin 3 video untuk Pak Usman. Gak main. Oh, ini pinter-pinter makanya. Ayo Cil, bocil, makan Cil. Semangat. Oh. Man rame wis. Cek wareg. Ele-elean pokok wareg nih. Wis. Pak Us jare sapi ku lek campur pitik resiko gurem ya, Pak Us. Lah pitik ngendok, Mas. Oh. Ngendok, lah pitik ngendok enggak. Lek jarene wong-wong piye? Iya. Jane ngono, Pak. Oh. Pitik ngangrem. Oh ngono. Iya. Lek angrem diseseno pitike. Angrem mas ini dikai anu. Petarangan. Lah buat pakai caranya ambil pakai godhong sere, ambil pakai utis rokok itu Mas. Oh ngono. Itu arah gurem. Oh ngono. Mangane aman. Godhong sere dekat di taranganin. Heeh. Ambil utis rokok. Utis rokok sing iku. Utis ya utis sing kretek tapi ya. Saya di tarangane arah gurem. Lah golek di ndi rokok utise? Oh wow, arah rokokan. Dari kok ora rokokan iki. Arah-arah anak. Oh. Lah kok aduh, sampe saiki gak ono wong luru utis Pak Us. Kan ben akeh ben ya. Akeh biyen niku. Nah. Aduh, lah ndi rek? Cukup banyune to Pak Us. Ya rawate arep. Arep wis engko. Iki sik pertama sampe. Iku suwe lho kan. Yang ini kini ngobene. Biyen. Oh. Suwe. Mesti nyisa. Bisa. Sampean kekno sapa? Katanya di tino entek ya kan gorene. Oh, rono. Waduh ya iku sing dadi Pak Us. Iya. Lah iki lho Mas. Lah dijogok banyune to lho Mas. Lho iya iki. Nah, nek sing dadi ini ora niat nih. iya. Tapi lek dilatih kok koyo niat. Iya, iya ngene. Jaluk sunai. Sunai. Masalah ini proses kasih sayang Pak Usman kepada pasukan perangnya ini. Oh. Kayak dilatih ya. Kayak dilatih. Lah iki dikai ngono iku ya. Waduh, seneng
Iku sore jatahe iku sore iku. Sore ya Pak Wis. Tapi yo awake sawo seger Pak Wis yo anyo. Oh, Masa sik cilik lho. Heeh. Ike maling ngono dilungkas ya wis ora brentik paling wulu. Enggak, Tapi iki ganti wulu apa Pak Wis? ganti wulu. Maine brentik ya. Ya, ganti wulu iku. Nah, demikian sahabat Kanyora video kita kali ini di kandang Bapak Jenderal Usman. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.